Ini full momong bro, ini ceritanya bro. Full momong aku. Nah, ini karo ndelok sawah bro. Di pagi hari ini suasananya sejuk, belum begitu panas. Ya, ini karo momong bro. Ngomong bocil karo ngingeti pari-pari yang pinggir sawah. Ini wis merapu pari ini bro. Seger banget awane. Itu. Ya, Dik. Ya, Dik. Ya. Ngerti sawah, seger. Nggih. Seger ya, Dik. Jelas. Sawahe. Full momong bersama Dik Raka. Kita jalan-jalan di Sabah, di sawah. Heeh. Aja miring, Dik. Aja miring. Lurus. Pegangan. Sik bro, tak benakno sik bro, si bocil bro. Lho, tak benakno dhisik. Yuk jalan-jalan lagi. Adik jalan-jalan sambil melihat sawah, ya pengenalan bro loh. Ini pengenalan. Ya Allah. Pengenalan bro. Pengenalan ben ngerti iki sawah ngono ya ta. Nggih. Udah sawah ya le. Di sawah gitu. Sawah lho sawah. Iya lah nonton lah. Sawah. Gila deh. Bro lah. Gila. Kita perkenal no. Oh ya sawah ya Dik. Nah sawah, gila sawah. Sawah ini ki ngono. Lagi merabu sawahe. Ya. Aku dikenalkan sawah biar tahu besok tahu kalau sudah besar. Oh sawah ki ngene iki pari ngene ngono ya Dik ya Dik. Dipen kenal kabeh bolo. Nggih Maji. Nggih. Hirup kowe kehidupan sawah ini bro. Nek sing nyemprot, nek sing matun ngono kuwi. Nggih sejuk teret. Aku meneh ya. Nggih. Kita jalan kembali ya. Yo jalan kok aja mlorot. Semenak. Sik bro. Tak benakno sik bro. Mbah